Alhamdulillah kalau sedaya kula panjenengan sedaya saat menika sampun wonten tahun baru Hijriah. Mugi-mugi wonten awal tahun baru Hijriah sedaya amal ingkang kula panjenengan sedaya lampahi terus dipun tampi karya Allah Subhanahu wa taala sehingga satu tahun ke depan kula panjenengan sedaya tansah diparing tetepipun iman, diparingi panjang umur, diparingi kesehatan karya Allah, diparingi rezeki ingkang kathah barokah. Alhamdulillah rabbil alamin. Dan dipun bersani kaitanipun dengan awal tahun baru niki mestinipun kalau ini sampun ada beberapa amalan-amal tahun baru yang saat menika saged kula panjenengan sedaya lampahi midhawaken wontenipun siang dinten Asyura niki midhawaken wonten kitab Fathul Alam Shaumu Yaumi Asyura niki lek dawuhaken wa mimma yata'akkadu shaumuhu Yaumu Asyura niki termasuk sunnah muakkad yang dilakukan untuk puasa dilakukan puasa dinten Asyura. Dinten Asyura niku kapan? Dilakukan bahwa Asyirul Muharram, yaitu puasa di tanggal 10 bulan Muharram. Dilakukan wonten Fathul Alam wa shaumuhu yukaffirus sanah al-madiyah. Puasa sehari di hari Asyura didawahaken saged lebur dosa 1 tahun yang sudah lampau. Berarti ingkang ditutup kalian bulan Dzulhijjah kalau ini insyaallah itu akan terampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang diterangkan kaitanipun kalian siang dinten Asyura. Sinangsa kaitanipun kalian siang dinten Asyura niki Rasulullah namun lampahi dinten Asyura kemawon dereng nate lampahi dinten Tasyu'a. Biasanya kula jenengan sunaturaken Tasyu'a dan Asyura, tapi Rasul Tasyu'aipun dereng nate lampahi. Kados ingkang dipun riwayataken saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan dawahaken qala Ibnu Abbas shoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura wa amara bisiyami. Dan dawahaken Rasulullah itu ketika puasa di hari Asyura dan juga memerintahkan untuk puasa hari Asyura tanggal sedosanipun bulan Muharram. Tapi wonten mriki qalu sedaya sahabat matur ya Rasulullah innahu yaumun tu'abdimuhul yahud wan nasara. Ini matur sedaya sahabat ya Rasulullah, sesungguhnya dinten Asyura itu satu hari yang diagungkan oleh orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Terus hari Asyura ini diunggulkan oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani. Padahal Rasulullah ini selalu memerintahkan agar tidak sama amalannya dengan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Ini pun kaitanipun kalian menikah dan ini pun bersani saking sejarah Rasul niku rekmanipun panjang. Rasul niku rekmanipun panjang wonten ingkang dawuhaken atas bumi bau wonten ingkang riwayat niku tengah-tengahipun talingan niki terus tengah. Niku lek dawuhaken rekmanipun Rasul niku ngaten menika. Ngantos sampai Abdullah bin Al-Hamdani niki lek dawuhaken insyaallah aku sunah-sunah Rasul itu menjalankan. Tapi di akhir hayat saya aku akan menjalankan satu sunnah yang belum aku lakukan. Dan kenapa rekmanipun panjang. Tapi ketika Rasul rekmanipun panjang, orang-orang Yahudi dan Nasrani niku kathah ingkang berambut panjang. Akhiripun untuk kaum muslimin mboten dipun sunnahaken berambut panjang. Kraten napa mantasyabbaha biqaumin wa huwa minhum. Dipun tiyang niku kok menyerupai suatu kaum berarti mereka golongan orang-orang itu tadi. Niki saat niki lagi pemirsani putra wayah kula panjenengan sedaya niku duka golongan sinten lan potongan wonten potong rambut niku kados sinten lan niki idola mereka yang paling diikuti. Kraten napa nek dawahaken kaitanipun kalian menika al-mar'u man ahad. Yang niku nanti akan selalu bersama orang-orang yang dicinta. Siapa yang dicinta mereka, ya nanti di akhirat akan bersama mereka semua.
Niki mila saking menika kagem kula panjenengan sedaya. Nah ten mriki lek ndawahaken dawuhipun Rasulillah qala fa idza kana al-muqbilu insyaallah sunna yaumat tasik. Insyaallah apabila aku masih menemui di tanggal 9 untuk tahun depan, insyaallah aku akan puasa di tanggal 9-nya. Falam ya'ti amul muqbil hatta tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng ngantos dumugi tahun depan Rasulullah sampun wafat. Yen saking menika Rasulullah niku dereng nate siap tanggal 9 niku, tapi ten mriki memiliki azam akan berpuasa di tanggal 9. Mila saking niku kagem kula panjenengan sedaya niki dipun aturaken kapulih siang tanggal 9 diwastani dinten Tasu'a, tanggal 11 dinten Asyura. Niku setunggaling riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ngaten menika. Semanten ugi diriwayataken saking Abi Musa radhiyallahu anhu dawuhipun kana ahlu Khaibar yasumuna yauma Asyura yattakhidunahu idan. Niki lek dawaken orang-orang ahli Khaibar, niki lek dawaken tanggal 10 niki kala sedaya siap, dan itu juga dijadikan hari raya buatnya. Nah, kenapa hari raya yalbasuna wa yalbisuna nisa'ahum fihi kuliyah. Sedangkan mereka semua memakaikan baju-baju baru untuk istri mereka, dan juga dibelikan perhiasan untuk dikenakan karena saat itu hari raya. Niki lek dipun pirsani mengumpulkan di tanggal 10 ngaten menika. Mila saking menika kagem kula panjenengan sedaya monggo ketika saat ini untuk hari Asyura ngaten menika. Tapi di hari Asyura wonten mriku dipunaturaken wa yusannu at-tausi'ah fihi alal iyal liwasa'allahu alaihi sanah kullaha kama fil hadisil hasan. Didawaken wonten hadis hasan ten mriki kagem tanggal 9 tanggal 11 kula njenengan sedipun sunnahaken tausi'ah halal iyal. Tausi'ah halal iyal niki napa? Dawaken kaitanipun kali tausi'ah halal iyal mriki dawaken memberikan kejembaran pada keluarga makanan dan minuman. Dawaken kapulih caos daharan unjukan ingkang eco niki untuk keluarga di tanggal 9 dan tanggal 10-nya. Faedahipun napa? Ngapunten tiyang ento niku lek boten diparingi faedah ngoten boten semangat. Niki badhe nglampahi kada salah-salah, tapi lek sampun diparingi faedahnya ini lho. Niku baru, padahal niki dan dipun mirsani ahli tasawuf itu bahaya. Itu sangat berbahaya, seakan-akan beribadah itu tidak ikhlas karena Allah, tapi karena sesuatu yang diinginkan. Nah ini mungkin daripada yang niki kalau tanggal 9 dan tanggal 10-nya mari kejembaran daharan kali tunjukkan pada keluarga, alasan itu wonten mriki liwasa'allahu alaihi as-sanah kullaha. Mudah-mudahan Allah melapangkan rezeki kita selama 1 tahun ke depan. Jadi alasan itu ngaten menika. Berarti kok kula panjenengan tanggal 9 tanggal 10 iki maringi daharan maringi unjukan ingkang eco yang disuka oleh keluarga. Jadi tidak harus mahal dan tidak boleh memaksa diri. Tapi terjadi sesuatu yang paling disuka oleh keluarga. Kok keluarga ini remenane nopo? Remenane kulupan kita boleh kulupan. Kok remenane niku terancam nggih. Namanya perancaman. Tadi pun namun enten menikah kalau sesuatu apa yang paling disuka oleh keluarga, tidak harus sesuatu yang mahal. Jadi insya Allah ketika kula panjenengan soniki memberikan kejembaran yang lebih enak dari itu, nah berarti selama 1 tahun penuh kejembarannya nggih langkung kata. Jangan kok namung sekedhik nggih jembaraken Allah nggih namung sekedhik. Di gambarannya pun kok biasa nih peniku mari kita pakok datang garwo 100.000 tanggal 9 kali tanggal 11 200.000. Itu nanti ya. Niki ini nomor tausiah ala dia. Biasanya nyaman ibu terane kali ibu gimana yang salah ibu. Jadi kaitannya pun kali menikah. Niku namanya tausiah ala dia. Ini didawahkan kali Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
man wassa ala iyali fi yaumi Asyura wassa'allahu alaihi bis sanati kulliha. Niki didhawuhaken riwayat saking Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah dawuhaken man barang siapa wassa'a melapangkan ala iyalihi pada keluarganya fi yaumi Asyura di hari Asyura wassa'allah maka Allah akan melapangkan alaihi kepadanya bis sanati kulliha di tahun semuanya. Terus kula jenengan saya tanggal sedoso mereka niki kalau memberi kejembaran, tapi memberi kejembaran tanggal sedoso niku kan pantas keranten apa siang. Wekdal siang jenengan masane ingkang eco lan niku kan pas sahuripun nggih sae napa iftaripun nggih eco lan niki saged kaitanipun kalih menika. Mila saking menika kagem kula panjenengan sedaya monggo niki termasuk salah satu dari kesunatan ya niki menika niku bahwa memberi kejembaran pada keluarga. Semanten ugi didhawuhaken wonten mriki makna tausiah niku napa? At-tausiah hiya at-tabassut bil maqbuli wal masyrubi wa hiya tufrihul aulad. Niki lek ndawahaken kaitane berkali menika tausiah niku napa? Memberi tausiah, memberi kejembaran pada keluarga di makanan dan minuman, khususnya segala sesuatu yang membahagiakan pada anak-anak. Insya Allah ketika kita berbuat seperti itu maka 1 tahun ke depan akan menjadikan satu kejembaran yang lebih buat keluarga kita semuanya. Niki kaitanipun kalih menika. Nantos didhawuhaken wonten mriki riwayat saking Abi Hurairah nggih ngaten. Man ausa ala iyalihi wa ahlihi yauma Asyura ausa Allahu alaihi sa'ira sanatihi. Rawahul Baihaqi wa ghairuhu min turuqin. Niki lek didhawuhaken kaitanipun kalih menika. Barang siapa yang melapangkan rezekinya kepada keluarganya, maka Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan dari tahun-tahun setelahnya. Sisa tahun yang dilakukan itu tadi akan dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki sing diwastani tausiah alal iyal ngaten menika. Tapi lek wonten kitab al-Madkhal ndaken tausiah niku dateng sinten? Ahli, aqarib, yatama, masakin. Niki wa ziyadatun nafaqah. Niki lek dawahaken kaitanipun tausiah niki kalau mboten namung keluarga, begitu juga untuk anak yatim. Niki saking niku sampai niki lek didawaken wonten kitab dari Al-Qawi mriku tanggal 9 dan tanggal 10 niku nggih dipun sunnahaken memberikan napa lek dawahaken matayassar minal hadaya, memberikan hadiah yang ringan untuknya. Niki biasanya kagem sinten? Biasanya pun untuk yatim, terus wonten malih yatim piatu, kagem fakir miskin, begitu juga al-muhtajin, orang-orang yang membutuhkan. Itu sunnah dipun santuni. Lek kalau wingi sinten Ibu Khofifah nyantuni lari pinten 100 anak yatim niku ingkang dipun santuni. Niki kaitanipun kalih menika. Niku satu anak mendapatkan 1 juta. Niku Ibu Khofifah. Mriki ngeten nggih. Nggih. 500-an 200-an. Nggih. Alhamdulillah. Nggih 40 anak. 200 anak kala wingi. Oh wingi. Nggih. Niku kaitanipun kalih menika. Saat niki ngeten menika kala wau sudah membudaya. Niki kaitanipun kalih menika. Tapi wonten mriki kaitanipun kalih santunan. Niki ada nikah kisahipun Abdullah bin Muwafaq kali Ali Al-Munkadir ingkang dipun dawaken karena santunan anak yatim tidak jadi berangkat haji, hajinya mabrur. Ingkang wingi kula critaken wonten ngarsa panjenengan tenapa kok ngaten menika dan dawaken dari malaikat ingkang nangketaken tahun ini yang haji berapa? 600 orang. Siapa yang mabrur? Tidak ada, kecuali 1 orang tapi tidak jadi pergi haji. Siapa mereka? Siapa dia? Abdullah bin Muwafaq yang rumahnya ada di daerah Damsyik. Kan dipun dawaken wonten mriku ketika dipun korek, kenapa kok bisa mabrur? Alasannya napa dawaken ketika dia mau berangkat haji ternyata ada 3 anak yatim yang
tidak makan apa-apa selama 3 hari sehingga ongkos untuk haji ini diparingaken sedaya. Niki sing didawahken ternyata yang mabrur hanya 1 orang ini yang tidak pergi haji tapi hajinya mabrur. Niki. Tapi nggih kula jenengan sedaya diaturaken mabrur mboten marem monggo haji mabrur. Niki. Tapi itu benar-benar memiliki pahala yang sangat banyak. Niki kaitanipun kalih menika. Nah niki kaitanipun kalih santunan. Iki lek teng daerah kula niku sing sering dados masalah napa? Lendaken yang sering dados masalah niku janda. Janda itu disantuni apa enggak? Santuni. Niki lek ndawakaken sing ngaturaken teng mriki lho Pak, lan niku kok boten disantuni. Lah kenapa dia harus disantuni? Dia kan janda. Niki ngalih. Niku lek dipun pirsani kategori janda disantuni itu tidak ada. Niki, tentang kula niku lek janda banyak yang kaya tapi lek duda banyak yang miskin. Niku lek dipun pirsani ngaten menika. Saya sebutkan daerah kula niku lek janda ingkang sugih kathah. Janda dadak griya tanahe ombo. Nggih. Sakit segala-galanya, punya mobil beliau tidak ada mebel. Niku ngoten niku ada seorang janda, tapi lek ini duda miskin kuwata. Duda miskin kuwata. Dan niku sing dados masalah niku kan niku. Enggak, kalau janda itu kenapa kok identik harus disantuni? Lek ini duda ngeten kok mboten. Wingi niku musyawarah santunan niku kan dibahas niku terus kula matur. Lah iki kidul kuwi nek duda wis napa nggih mboten saged nyambut damel nggih kenapa kok gak dipikir? Niki kenapa kok gak disantuni? Kula niku ngaturaken ngaten menika akhire ya alhamdulillah kalau wingi ya disantuni to mesane lek dawaken menika iku malih wonten mulai wingi niku mboten enten ingkang dipun santuni niku mboten enten niku kaitanipun kaliyan santunan. Niki keraten apa unggulnya seorang wanita yang memiliki anak yatim ketika ia bisa menghantar sampai usia balik. Nika dikatakan ketika Rasulullah SAW begitu Rasul masuk surga ternyata ada seorang wanita yang mendahulunya. Kemudian Rasulullah ngletaken, ya jariyah bima sabaqtani ilal jannah. Wahai seorang wanita, bagaimana engkau bisa mendahuluiku masuk surga? Kamu tendawi ten neraka niku sing kathah tiyang setri. Lah niku kok ngenten tiyang setri yang mendahului Rasul masuk surga. Iki lek dipun pirsani ngaten menika. Tapi lek dawaken memang benar yang terbanyak di neraka itu wanita. Tapi ketika melihat surga, wanita itu juga banyak. Karena napa ngejing ten akhir zaman lek dawaken 1:50. Orang mesti mawon terputih-putih kata wanita. Niki lek dipun pirsani ngaten menika, tapi yang setri niki ketika didhawuh kenapa kau bisa mendahului untuk masuk surga? Alasanipun napa? Karena suamiku meninggal dan meninggalkan anak yatim untukku sehingga aku bisa menghantarnya sampai usia balik. Niki tendoaken pahalanya seorang janda gak punya suami sudah mesti janda gak suami janda malih janda gak suami sing dados masalah kan gini dan mereka itu janda tapi punya suami janda tapi punya maksud itu sampun napa kakunge sedo terus nikah malih niku ngeten iki sing ditanggulne niku yogane tasih termasuk yatim napa mboten. Jadi ngaturaken ngaten menika kalau ibunya itu sudah menikah lagi lah ngeten iki anak itu tasih tergolong yatim napa mboten niki lek dipun pirsani kaitanipun kalih menika lah niki kados pundi nggih yatim karena orang tuanya memang benar sudah meninggal. Orang yang ditinggal mati ayahnya dan ia masih sebelum usia balik. Iki sing dados masalah malih usia balik niku enten lare setri
tasik kelas 6 niku disantuni. Padahal dia kelas 3 itu sudah balik. Nah, niku berarti wonten mriki niki tidak termasuk yatim. Termasuk napa? Fakir miskin dan duafa. Niki lek atas kelas 6. Keranten lek dipun pirsani saking definisi balik, definisi yatim itu anak yang ditinggal mati ayahnya sebelum usia balik. Niku lek dipun pirsani kategori yatim niku ngaten menika kala wau. Tapi lek kelas 6 sakniki lari jalur setri kathah sing sampun balik. Iku lek dipun pirsani dados niku kalau santunan itu bukan hanya untuk anak yatim, tapi yatim, fakir, miskin, dan duafa. Insya Allah kalau seperti itu niku pas. Niki kaitanipun kali menika. Niki kaitanipun dengan kesunatan yang harus dilakukan di tanggal 10 antawisipun menika. Wonten malih kesunatanipun ziarah kubarusin. Kula jenazah dipun sunahken ziarah datang orang-orang yang sudah tua. Niku dipun ziarahi khususipun kedua orang tua. Niki lene malam Asyura jenengan ngaturaken dhaharan kali ngundang bapak ibu niku kan pantes. Niki keranten napa badhe buka terus jenengan dicaosi dhaharan sing direpeni bapak ibu niku napa terus interne datang jenengan. Nah niki keunggulanipun ngeten menika. Niku termasuk sunnahipun ngaten menika. Niki lek ndawaken ziarah kubarusin. Insyaallah. Niki kaitanipun dengan hari-hari Asyura. Insyaallah. Niki lek enten daerah kula ten perjotanan tasih enten ingkang ngeten iki gendhoren ten perapatan, boten terpikir perapatan, berarti pertentangan perapatan niku tindak. Terus terberikut elektron yang tenengah mempunyai surat dawahaken niki sami elektronan niku ngaten menika. Dulu sulitnya Rasulullah dirayakan dengan tahun baru Hijriah niku dengan hijrah dengan kesulitan yang penuh, tapi banyak orang yang memperingati surat niki kalih dangdutan kalih elektronan niku pinten-pinten kados pundi niku sing kirang pas. Niku wonten mriku. Iki saking menika monggo kaitanipun dengan mengingatkan tahun baru, tentunya kita memperbanyak sholawat Nabi dan juga banyak zikir atau mungkin baca Al-Qur'an. Niku kaitanipun kali menika niki lek wonten Yaman biasanipun semalam suntuk baca Al-Qur'an. Nek ngaturaken Hizbul Qur'an. Hizbul Qur'an niku yang diistilahkan Hizbul Qur'an wonten mriku tiyang niki nglempak gangsal. Lempak gansal ini mau Al-Quran satu juz niku mungkin 30 majelis berarti terpergi baca satu juz selesai 30 juz dibaca doa hamil Quran manten-manten dibagi lagi satu juz yang tadi juz 1 jadi juz 2 ini ngantos subuh niku biasa dipergantian niku ini untuk malam tahun baru ini kita di Indonesia dilampahi ngeten mboten enten sing purun niku untuk awal tahun baru niki insyaallah mungkin mawon paling mboten tahun baru ngeten menika kala wau mungkin Allah menetapkan qadar-qadarnya pada kita semuanya dengan qadar-qadar yang bagus. Mudah-mudahan kita semua bisa selamat di dunia dan selamat di akhiratnya insyaallah niku kenapa ingkang ngeneng-ngeneng untuk santunan anak yatim itu menawi boten pas tanggal boten itu dilaksanakan. Masalah kalau Mas Tani santunan itu tidak harus hari itu, mesti niki kalau setiap hari. Setiap hari. Keranten apa? Betai lari yatim itu boten namung tanggal sedasa suro. Lek kalau Mas Tani sunnahnya tidak harus tanggal 10, setiap hari itu untuk santunan. Lek untuk napa? Untuk menjembati rezeki keluarga rumah tangga. Gila terpergi salah satu dari faedahnya lek derek kitab niki liwasa Allah. Tapi lek kula panjenengan dibersani kaitanipun dengan santunan begitu kita saat ini memberi kemudahan khususnya pada anak yatim memiliki niki kalawal tentunya Allah pun juga akan memberi kejembaran. Salah satu dari fadilahnya sedekah
dilipat gandakan berapa ratus kali lipat. Niki paling boten ngaten menika kala mau. Niki saniki lek tetahe niki kala boten wekdal niku nggih monggo setiap saat paling boten kula jenengan maringi santunan yatim. Tapi kula niku semerti yang nyantuni putra yatim niku ten daerah kula wonten ten daerah Karya Jeding. Wonten tiyang niku kagungan yatim 3. Ada yatim 3 griyane Surabaya. Manten-manten niku suami istri niki ngaturaken bocah yatim karo sami. Niki ya disantuni ya, ayo diopeni. Putrane niki dibundet sedaya 3 niki. Dibundet digawa wangsul ten Karya Jeding. Niki manten dibundet niki kala walu yoga 3 niki nangis mawon. Ditangketi nyapa tele kok malah nangis saya. Lah aku sekarang ini enak, aku di rumah bisa makan setiap hari. Terus ibuku itu di luar sana gimana? Lagi putrane mikir ibu ini ku pripun. Akhirnya ngaturaken ya wis ya ibu itu jipuk bisa. Akhirnya ibu ini ku kula dibetong nggih ten griya mriki kala ten Karya Jeding niku. Bareng ten griya niku dadosaken cerita. Niki kuwi sapa mara-mara mlebu menyang omahmu. Niki akhiripun sing setri malah sing ngaturaken nikah ana pisan ya. Dadi dikengken nikahi ibuke ngopeni lari yatim 3 ditaruh satu rumah. Kula semerep nggih nasib niku tok lintune mboten enten. Mantap iki. Lha saya niku ngoten niku kala mawon. Beli mangan. Kula pirsa ngoten niku napa kula semerep niku sing setri niku nyuruh sing jalan. Terus kula tanggeti kena kula kok dadak sulung-sulungan niki senes wancine gilir kula wancine gilir mbono. Kula kan tilem mriku niku mboten purun pangan pilih kalih kula. Niki kula surung kula parane ngene mbono. Niku kula semerep nggih nasib niku. Niku tendaraken gede. Tapi tiang setri-setri itu hotel kula ngaos tentanen nonton. Tiang tanya ini lek ngaturaken iki bojone kudu diperiksane normal apa ora. Iku lek ngatene niku kala aku lek dewene yang ning mau pripun lho. Ya lek aku muni panggah ora iso. Lantaran om jalan surga itu jalannya di situ. Lantaran yo dalane akeh yo nyang swarga tapi gak usah lewat kono lek ngaten niku kala lalu niku. Kula semerep yang ini kita sih niku tak sing ngaten niku itune mboten enten. Nggih ngatosane kita sih dados satu rumah lagi kalau lalu. Nggih alhamdulillah nggih sedaya niku nyaman nggih sekecol niku putrane ten pondok ngoten lek ngirim niku nggih tiyang 3 nggih kalih niku nggih renteng-renteng ngoten nggih. Niku nggih. Ya, lek kula mastani wanita hebat itu ya itu. Nggih namung niku tak niku mboten enten. Kula siap iki. Insya Allah mungkin kemauan paling buatan untuk ke depan keluarga kula panjenengan sedaya mungkin dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insya Allah. Mungkin sinasa boten ngoten niku tapi jarane swarga kathah boten kedah ngaten menika kala iki keraten napa mau kaya apapun niku pangdah gak penak. Mau kados pundi kemawon niku mboten enco niku kaitanipun kalih menika keranten napa nggih mungkin enten sing marung tapi nggih enten sing susah paling mboten ngeten niku insyaallah mungkin kemawon sedaya putra dados sedaya ingkang bener amin kaitannya kalian kematian berkunci itu
Tadian kadang mempalakan arso, kadang sambil kumbat petani keluarga itu harus keluarganya yang tinggal. Kenapa? Dan yang mati itu buat paling kali keluarga buat paling harapan nopo-nopo lagi. Jadi terkapok itu kan dari kemarin hari. Ini kan saat ini masyarakat Pulau Jenazah namanya sing boten ngoten. Setiap wonten yang situ sing ngedalaken sinten? Keluarga, mesti keluarga. Niku ngaten menika niku dari adat. Nek kula niku sing kula penggalih niki namung setunggal. Ketika saat itu yang meninggal itu punya anak yatim, paling tidak yang diambil itu kan termasuk warisnya anak yatim. Niku kaitan itu kali menika. Nah niku, dan niku lek ngemut-ngemut ngoten niku terkadang boten nuntut penggalih kula niku boten nuntut. Keranten napa? Kula nu kemutan begitu bapak kula sedo pas boten gadah napa-napa niki. Terus wekdal sedo niku sedaya tiyang nggih boten musyawarah kalih sinten kula duka nggih boten mangertos keranten kita alit. Kemutan niku wis bar berapa hari ngoten tukaran kaitane kalih niku. Kok tukaran rame nggih boten nggih namung gontok-gontokan kaitanipun kalih menika. Kaitanipun kalih napa? Begitu sedo terus dibeleni mendo. Tapi wekdal niku boten gadah mendo. Sing dibeleni niku gadane tanggane niki. Akhiripun dipun sembelih setelah berapa hari ngoten dijoli. Dijoli niku dikasih wong ijoli kok ora luwih gedhi, ngejoli luwih cilik. Niku terus dijoli saiki malah ra gelem mangan, terus saiki dibeleh seneng mangan. Niki kaitane kalih ngeten. Ini kan masalahnya baru. Niki kalau terus kula nu namung ngangen sing beleh dhisik iso kok waro-waro beleh. Niku ngertos kula niku kula wis paham, kula wis mulai gede, terus niku ditumpah nenten kula. Sampun ngeten endi sik matine bapakmu ngeten. Niku diomongne niku wis ngeten iki kula nggih langsung namung matur. Nah jenengan pengen dijoli sakniki dijoli pinten kula ijoli. Kula nggih namung matur ngoten niku. Niku lek dipun pirsani kaitanipun kalih menika. Itu yang paling sulit. Itu ketika kita makan di situ, itu kira-kira itu termasuk makan harta anak yatim atau tidak. Satu di situ. Yang kedua, seandainya wis kadung dimasak nih kabeh padha ra gelem mangan, napa mboten malah kuwe luwih kelongso malih. Sing gadah niku jenenge kabeh lho diwene kok enek sing gelem mangan. Kinten-kinten luwih kelongso napa mboten? Niku lek dipun pirsani kaitanipun kalih menika. Niku lek sing leres nggih wau sampamane nglumpukne ato terus ten mriku yang terbaik nggih ngoten niku kala takziah niku sak yektosipun napa to. Niku lek nenten keranten napa lek kula wastani di kitab itu seperti itu, tapi kan terkadang kita nggak bisa lek terlek seperti kitab itu terkadang juga tidak bisa. Panjenengan dalam kitab niku mesti jenengan takziah niku bahwa yang dibawa barang matang. Sani lek seto, gua yang betul sekol damel nopo. Niki lek ngapunten lek teng kitab nggih. Lek teng kitab mulai ndaken takziah itu mestinya bawa barang matang terus diatur nek dateng sing dipun tilang sedo pripun amrih kersa dahar. Niki lek dipun pirsani kan ngeten iki. Niku lek teng kitab ngeten iki kalau mau. Tapi lek kula panjenengan sedo murni pangane grubune lho, yang kitab itu nggo barang matang. Niki lek dipun pirsani niki, yo enten ingkang ngambil barang matang sing kira-kira awet. Sakniki lek beto roti sedo, kaya beto roti wis kelas 7 dinten damel nopo. Niki lek dipun pirsani kaitanipun kalih menika. Niki lek saking kawula nggih Pak Hakim mawon unsurnya unsur manfaat ten mriki kaitanipun kalih napa al hukmu yadurru ma'al illah.
Berarti ten mriki niki kalau mau dikembangkan mengikuti sebab-sebabnya. Akhirnya ten griya kula jenengan sedaya lan takziah biasanya sing diasta beras, sing diasta barang-barang yang nantinya untuk bisa lebih bermanfaat. Niku kaitanipun kali menika. Niki ya, yektosipun ngaten menika lek kali awal niku nggih niku terus lek nek bocah yatim apa awake dhewe gak melu mangan bandane anak yatim. Niki kalau akhiripun wonten ingkang mensikapi enggak itu milik keluarga yang insya Allah itu kagungan ibu sing disibuk itu kayak anaknya bangga. Kaitannya pun kali menikah wonten ingkang dalaken ngaten menika. Tapi untuk berhati-hati dikatakan wonten kersa. Niki kaitannya pun kali menikah. Niku paling sulit Pak, menghadapi itu paling sulit. Kaitannya pun kali menikah. Keranten apa nggih? Ini kalau mau belanja saking kamu kalau memang orangnya itu benar-benar mampu gitu dengan apa-apa. Mana tidak masyarakat kau saat ini begitu wonten yang situ yen dan dihudani. Biasanya nggak kalau mau keranten apa biasanya lah betul tinggal di bidang ini terus ngawal tenaga daerah. Itu nih pun. Dan masyarakat kula tasik kelampah diparingi daerah niku tasik kelampah. Tapi kula mulai ping griya kula rumiyin mboten kula paringi daerah namun diparingi roti kali toya. Nek saged nggih namung toya kemawon. Ternyata dengan seperti itu juga enggak ada masalah. Niku kaitanipun kali menika. Niku itu namanya tradisi. Tradisi niku terkadang nggih niku kalau ada yang bertentangan dengan syariat ada yang tidak. Mestipun tradisi kalau bertentangan dengan syariat ya kita hindari. Namun ngaten kemawon kalau. Tapi untuk mengubah seperti itu juga tidak mudah. Boten kok langsung sakit makhluk. Niki sekedhik dangu pasti ical. Niku kados ten griya kula niku napa istilah bedah bumi. Ngoten niku nggih duka dangu-dangu niku ical piyambak napa ngoten niku nggih memakamkan keranten napa ajaran untuk seperti itu niku sing ten pundi ngoten nggih dereng pirsa iki kaitanipun kali menika keranten napa wekdal badhe dadah bumi biasane kan wonten bago gewel kali napa ngoten nika terus maringi atau kali dosa datang beliau kali dosa ewu datang juru kunci. Niki terus kula tangleti wekdal wonten tiyang sedo. Niku juru kuncine kula tangleti. Pak, mbako gewel iki pilih tak ijoli surya terus tak ini duit 50.000 apa pilih mbako gewel karo duit 20.000. Niku piyambake ngaku pilih surya karo 50.000. Tapi ki aman nyaman kok kene apa-apa, mboten enten napa-napa. Niki bukti lek ngeten niku wau sakjane niku seandainya tidak itu ngoten nggih mboten napa-napa nggih buktinipun mboten enten napa-napa. Niku terus yang biasane baru kewon menyang kali merang ngoten niku dijoli surya duit 50.000. Niku tasih pilih surya kali duit 50.000. Niku juru kuncine. Niku diparingi niku ngaten niki sebagai adat yang saat ini sudah mulai hilang. Ternyata dengan seperti ini tuh hilang dengan sendirinya. Niku kathah ingkang mulai ngaten niku. Kita seenten sing pandai lek gak iki gak ngoten nggih wonten niku sing mboten pareng kan wonten mriku. Insyaallah. Lah ngene kula niku mboten saged matur niku kaitane kali menika. Hukumnya terus pripun? Kraten niku kula lek wis kadung dimasak mboten didahar luwih kula saware. Niku wonten mriku. Niku lagi ana iki. Kalau hadisnya kadung Nabi lakon itu salat musim mayat tinggal ini kan farhamu bisodakoh itu mulai justru perintah Nabi. Farhamu bisodakoh Imam Yamun. Niku lek dawahaken ngaten menika kala. Tapi ten mriki lek dawahaken kaitanipun kalih sedekah niki kala yang dibahas kan harta yang digunakan untuk sedekah itu hartanya siapa? Kalau memang itu sudah benar hartanya niki kalau bukan harta anak yatim, ya ada masalah. Niki wonten niku.
Kecuali kalau putrane sampun ageng-ageng sedaya semuanya ridho, ikhlas, tidak masalah. Niki jadi masalah kan mau ketika punya anak kecil niki kalau ingkang tasik masalah itu. Nilainya saking sedekah memang iya. Arhamu bis sedekah man yamut niki nggih ngaten menika. Jadi kan mriki niki kalau bentuk sedekahnya niki kalau yang paling abad ketika ada anak yatim niku sing dibundhet harta sing pundi niku bingung. Niku enten tanggi niku badene sedo sampun disiapne mulai sedo ngantos 1000. Niku sampun disiapne. Pak Haji Abdul Majid niku badene sedo sok aku mati lha sing dibelah sapine iki. Nggih 3 dinane wedhus iki. 7 dinane tak titipne yang kono wedhuse wis enek iki. Niku sampun ditom kuota sedaya ngantos wingi 1000 niku sampun di anu sedaya. Ini termasuk wasiat. Ngelekne dipun aturaken nanti termasuk wasiat. Tapi nggih enten sing kula rubah niku wonten. Badene sinten niku sing disembelih niku lembur iki sekawan dosa juta. Terus kula aturi, lembu niku damel napa wae menawi ngaten tinggi itu murid jenenge kok penak murid kan ditunggani sapi. Ngaten bener itu bani anak putu maca Al-Qur'an sehingga ada faedahnya. Terus piye to kita? Wong ki lek putu dhisik ya ijik cilik terus saiki wis gedhe sak ngono-ngono kuwi terus piye? Nggih. Niki kula namung tanglet mawon sedekah tiyang sedo kali sedekah tiyang gesang niku kathah pundi fadilahe. Ya kayak wong murid no, lek wong murid kan sik butuh, lek wong mati wis ora butuh. Nggih, sak umpama niki namung umpama niku dilongi wonten kranten tiyang sedo niku lek daginge ra entek ra ilok. Ora ilok. Kranten apa? Dadi omongan kranten apa kuwi lho. Badene 7 dinanan iki turane sapi kae lho. 7 dinanan dikiten sapi napa daging turahan katene ngoten niku. Nah terus piye to lek ngono? Nggih dilongi sing rada cilik ditumbas kira-kira diselangkung napa pripun ngoten. Wis lek ngono tak longi. Niki. Lah terus tak longi iki tak gawe apa nggih? Jenengan terserah damel sangu benjing niku jenengan napane. Ya wis lek ngono iki sing 10 juta kewonen digawe bangun pondok sing liyane digawe anak yatim. Tak penene yang pasti yatim. Dan niku estu diparingne niku sing 11 juta niku diparingne kula niku kula damel cendela putri lantai 2 niku cendela niku 11 juta nggih pas saking mriku. Niku lek bersane ngaten menika kalau tapi kula niku begitu bapak esik ke putrane kali kula mboten enten sing purun tanglet. Ngatone sakjane iki anake aku bapakmu. Ngatone ngoten niku. Aku mulai bisa njaluk apa ki ra tau dituruti. Aku jadi ero bapakmu rene ngomong apa karo bapak ya bakal dituruti ae bakal dikene ya. Sampai duit 10 juta ya dilem-lem ngono ae. Kok penak men niku lek ngaturaken ngaten niku. Itulah biasanya lek wonten tiyang ngaten menika sing mboten niki purun niku keluargane. Insyaallah niku terus insyaallah mungkin kemawon menawi boten kula panjenengan sedaya teng mriki niki kalau mungkin napa kemawon ingkang dipun lampahi mungkin leres dari syariat Islam sehingga kita panjenengan sedaya saged selamat dunia akhirat insyaallah niku ingkang saged kelakonaken bilih wonten antara Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin kullu salli rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma akhrij min qulubina kull qadarin fid dunya kullama khalaq bil khalqi min bina ila ma'syatika yusbillah min rahmatik ya qulubina baina tahaqquqi billahi wa sahabbatika al-qawisa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Menikah sangat mengaturkan dengan atur-atur
nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.